kanca turu sing tak sanding ning kamarku bukan bantal bukan guling tapi guling yang ada nyawanya. Aku rapi satu yen ran nyanding sirah tatah ngelayang suwu nawangi uripku tansah sepi tanpa sliramu wong ayu kantelane ati. Aku mung bisa ndedonga marang kersane Gusti muga kowe lan aku akan bisa ketemu urip sesandingan bebarengan bangun katresno dadi kanca turu nganti tekan anak putu. Setelah lama aku sendirian hidup sepi tiada berteman. Rindu ini telah lama terpendam, kapan bisa untuk dapat meminang. Jangan bimbang dan jangan kau ragu, kapan kita pergi ke penghulu. Aku akan datang menjemputmu, kita berdua jadi konco turu. Yang terus neng aku rapi satu yang nyanding sliramu remok rasane ati tansah ngelayang suwu rina kelawan wengi urip tanpa sepi tanpa sliramu wong ayu kantelane ati. Aku mung bisa ndedonga marang kersane Gusti moga kowe lan aku bakal bisa sawiji urip sesandingan bebarengan bangun katresno dadi kanca turu nganti tekan anak putu. Telah lama aku sendirian hidup sepi tiada berteman. Rindu ini telah lama terpendam, kapan bisa untuk dapat meminang. Jangan bimbang dan jangan kau ragu, cepat kita pergi ke penghulu. Aku akan datang melamarmu, kita berdua jadi konco turu. Oke, terima kasih. Silakan yang lain dilanjut lagi.